Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anakku kabeh. Piye kabarmu esok iki? Podho apik-apik wae. Alhamdulillah. Semono uga Pak Guru juga. Pak Guru ya apik. Esok iki pelajarane basa Jawa. Ayo podho sinau bareng. Lewat sinau daring utawa pembelajaran online. Anak-anakku kabeh seneng omah, ojo lali, tetep jaga resike awak. Salah sisine kowe kudu sering apa cuci tangan gunake sabun sering mungkin sing sregep. Terus nek metu saka omah kudu nggunakake masker. Mangan maem sing bergizi. Maem-maeman sing bergizi. Terus apa meneh? Selalu berolahraga yang rajin. Kan anakku, yuk sinau bareng lewat pembelajaran daring dino iki pelajarane basa Jawa. Anak-anakku, sugeng enjang kabeh. Kabar sae to? Alhamdulillah. Tujuane sinau bareng iki supaya awak-awakmu iso mbedakake swara kewan sing ana sekitar omahmu. Supaya kowe iso nembang lan milahake swara kewan lan sak piturute. Kowe mesti wis iso mbedakake swara kewan antarane kewan siji lan sijine. Sekitar omahmu mesti ana macem-macem kewan, ora mung kewan siji tok. Malah kowe barang mesti enek sing duwe open-open kewan ning omah. Boh kuwi kewan pitik, boh kuwi kewan kucing, boh kuwi kelinci, lan sak piturute. Yuk, awake dhewe mulai pembelajaran daring basa Jawa iki. Ucapake apa? Basmalah bareng-bareng, donga marang Gusti Allah supaya diparingi kelancaran gone sinau bareng-bareng esok iki. Cah, ngono gambar sing ana layar gonamu utawa layar HP-mu. Piwulang siji. Ayo, nembang kodhok ngorek. Iso padha nembang ora? Nembang kuwi apa? Nembang kuwi nyanyi. Nyanyine lagune judule apa? Judule kodhok ngorek. Yo dirungokne, bagus. Nembang kodhok ngorek, kowe ngrungokne. Mengko gantian kowe sing nyanyi utawa gantian sing nembang. Judule kodhok ngorek. Kodhok ngorek, kodhok ngorek, ngorek pinggir kali. Teo teplung, cangkrik ngerik, ngerik neng suketan. Krik. Wes ditembangke Pak Agus, wes dinyanyike. Saiki kowe wis iso mestine. Oh, gentenan kowe sing nyanyi. Yo, ditonton gambar sing ana layarmu. Sesrawungan mirengake lan nirokake swara kewan. Tontonan gambar panai Pak Agus. Panai Pak Agus kuwi sing dikeki panah kuwi sing dilingkari karo panai Pak Agus kuwi gambar apa? Gambar cecak. Suara cecake piye nek suara cecake muni nek cek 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 cek. Terus iki gambar apa? Gambar
kucing. Kucing kuwi suarane piye? Meong, meong, meong. Ya, bener. Pasti kowe nang omah enek sing open-open kucing. Terus saiki gambar ketelu iki sing dilingkari Pak Agus yo panah iki jenenge apa? Pitik jago. Betul, bener. Jenenge pitik jago. Pitik jago kuwi munine piye? Luruke piye? Kukuruyuk. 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 Saiki gambar sing isa dhewe. Lemu teh gambare ireng lan putih warnane. Gambar apa kuwi? Kuwi jenenge gambar sapi. Unine sapi piye? Mo. Mo. Kowe iso nirake ra ning omah? Mesti iso. Mergo kewan sing ana gambar layarmu kuwi kabeh wis tau mbok ngerteni. Mesti kowe wis tau lunga dolan karo bapak ibumu ning kebun binatang. Wis tau meruya apa kewan-kewan. Selain liane gambar papat iki wis penting tau ngerui gambar liane kewan. Mesti ana apa wae? Selain cecak, kucing, pitik karo sapi, sih ana kewan wedhus, sih ana kewan ula, ana kewan boyo, lan sak piturute. Yo, saiki diwaca bareng-bareng, dieja, ora sah cepet-cepetan. Sing penting macane bener. Yo, digatekne sing dilingkari iki Pak Agus, iki gambar apa? Gambar sapi, betul. Terus sing isore iki gambar apa? Diwaca J-A-G-O. Jadi ini nek diwaca apa? Jago. Saiki ngisore gambar jago. Oke, yuk dicok bareng-bareng dicok. C-E-C-A. Matenika. Diwaca cecak. Cecak. Terus saiki iki gambar apa? Yuk dicoba bareng-bareng. K U C I N G utawa eng diwaca ku T. Yo dibalini meneh. Saiki diwaca sing pertama, sing dhisik ndur dhewe iki, sing gedhe dhewe kewane. S A P I diwaca sapi. Isore J-A-G-O diwaca jago. Isore C-E-C-A-K diwaca cecak utawa C-E-C-A matenika kuwi diwaca cecak. Sing keri dhewe K-U-C-I diwaca kucing. Yo, saiki digatekke iki nang gambarmu kuwi ana gambar apa? Swara alam. Yo, ditirokne swara iki. Swarane sing dhisik, swarane banyu digrok. Iki swarane piye? Lho, sedikake gambar panah bagus. Swarane kuwi rujuk rujuk. Terus gambar nama loro enek wong neng isor banyu to kudanan nggawa payung, berarti banyu udane jiglok ngeneki payung. Suarane piye? Bres. Piye dibaleni neh? Bres. Saiki gambar nomor telu. Ana wong lagi
buka lawang. Loh, ana wong lagi buka lawang. Tontonen kuwi berarti nek wong buka lawang kuwi, nek lawange dibuka suarane piye? Krit. Piye? Krit. Krit. Saiki wis iso nirake to. Saiki genti kowe nirake swara mesin. Nirake swara mesin. Dirono swara ing ngisor iki. Yo, gambar sing sepindah. Gambar sing nomor 1 iki apa? Swara sepul. Ana gambar sepul. Suarane sepul piye? Hah? Jes jes jes. Betul, bener. Suara sepur kuwi jes jes jes. Terus gambar nomor 2 ana pit montor, ana gambar pit montor. Pit montor kuwi suarane piye? Ngeng. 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 Terus gambar nomor 3 kuwi suara apa? Suara suara gong. Gongi suarane piye? Gong gong. Kowe mesti tau nonton wayang. Ana gamelan, salah sijine gong. Gong kuwi suarane gong. Gong. Wis, saiki kowe wis paham to? Wis mudeng to? Iso mbedakake swara kewan, iso mbedakake swara alam. Sambil cakap suara mesin. Mau kue-kue kabel wis dijelaske Pak Agus. Carane sambil cakap suara kewan, sambil cakap suara alam, sambil cakap suara mesin. Terus kue yo wis diajari Pak Agus carane nembang lagu kodok ngorek. Saiki garapan sing kudu mbok garap. Nomor 1. Gar kepiye suarane kodok? Nomor 2. Kepiye suarane jangkrik? Nomor 3. Ing ngendi oleh kodok ngorek? Nomor 4. Ing ngendi oleh jangkrik ngerik? Nomor 5. Nyanyekno tembang kodok ngorek mau sing wis dicontohi Pak Agus. Mengko kon midio bapak utawa ibumu utawa tunggalmu teng omah. Oh, nek wis mbok video wis rampung lek mun nembang utawa lek mun nyanyi, mengko videomu kodok ngorek mau dikirim neng nomor WhatsApp pribadi Pak Agus. Wis mudeng teko seprene teko kene maksude. Mengko soal nomor 1 tekan nomor 4 digarap ana tugas ana buku tugasmu. Alhamdulillah sinau barang esok iki wis rampung. Wis rampung utawa wis selesai. Seneng ora sinau daring karo Pak Agus esok iki? Alhamdulillah. Saiki gandeng wis rampung sinaune. Pak Agus pamit. Pak Agus undur diri. Sesok ketemu meneh karo Pak Agus lewat pembelajaran daring. Aja lali, tetep sregep sinau, tetep jaga diri kalian, jaga kesehatan kalian dengan cara sering berolahraga, makan makanan sing bergizi, maem sing bergizi, maem buah, maem sayur, maem apa wae sing dinggo jaga kesehatanmu kabeh. Wes ngono wae. Bagus pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.